Ora wis nek papat mau bar disingin dista kok. Nah, Bapak bari gisik kok. iki kancane peduduk. Iki ngene lho, adewe iki rene ya to. Melu mangayu Bagyo. Bener. Mas Fatur Selo karo Mbak Fiat. Dadi iki ya titik-titik kudune ndongake. Kowe mbecek apa urung? Urung. Ngene Bu, mergo ora. Lha isik to. Kowe teko. Kowe baca urung to? Anu sumbangan 10.000 lagi becek. 10.000-an kabeh. Apa yo enak becek kok urunan iki lho. Ya ora nggo dhuwit. Wis dibolne 10.000-an itu warak. Oke. Ora. Oke becek. Oh, becek. Sekarang gitu warak. Gitu sebole omong. Tel. Lah lho. Lumpukno oleh 100.000 kan dibecek selo tawon. Tak jebukane dhisik lek umpama saiki tak paringi sampean ya. YouTuber lho duwite akeh jalukno. Ora ana duwite lek iki angel. Ngene, Ora, titik-titik ora, kudu ora. ndongakne, ngono lho. Bener, Lek wis ndongakne ya to. Karo Mas Fatur mesti langsung. Langsung diapane? Pateni. Didudoi jedinge. Ngono lho. Ayo, ndongakne sing apik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Delok ngene iki suarane kok ya gedhi ya Jos. Wassalatu wassalamu asrofil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Monggo tangane diangkat sedaya. Diangkat Tak sedaya. jak donga. Sak donga. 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 Anu Mas, nyuwun sewu niki elek-elekon niki teng Ploso Al-Falah niku 3 tahun. Nyawa. Sampeyan 3 tahun ya kayak ya. Nggih. Neng Ploso. Terus neng Tebu Ireng Jombang Nggih. 2 tahun. Nggih. Oh apa? Karo neng Ponorogo anu Pondok Gontor Nggih. kuwi 1,5 tahun ya Mas ya. 2 tahun. 2 tahun. Oh iya 2 tahun. Guyangan, Iki guyangan. guyangan 3 jam. Nyegat bis. Apa cegas deh. Tak kira perdee. Ya, Gimana ini? Mainnya nih. Dumasan. kali nyamat. Kali gawir. Mugi-mugi masyarakat Domasan sehat selalu. Amin. Rezekine dilancarkan. Amin. Safira Audio. Duduk. Untuk Otok. Elda. Otok audio. Elda. Iljatip. Wonge nih. Raine sing tak titeni gak. Ya kayak operatornya podo trapetene sak PT ro kae kok. Elja Audio mugi-mugi dipelancarkan rezekine. Amin. Allahumma Sek. sholli al Mas, lekting lampune rodok patenono sik kok sulap to nyawang. nyapa? Lampune lekting lho. Matamu blereng dasmu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wal afiatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rezeki wa taubatan qoblal maut. Amin. Sik rapen. Khususon petuk Al-Fatihah. Rumasane kira baru Ditutupke, lek donga ditutupke. rapenak gah aku. Loh, piye ditutupke? Ora iso gah. Tutupne. Ben enek backsone ngono lho. Ayo. Ah, iki lho wis. Suasanane hening. Lali. Kok lali kita saiki? Lali, sak plengan lali. Nyanyi. Kawula cilek bakal nelongso. Pokoke, Bang. Rabang